terakhir tak kandani ngene. Ngapa? Piye? Kowe-kowe kabeh, timbangane mung jogetan ngene tok. Heeh. Iki aku oleh job. Yuh, yuh, job apa kaya ngene pandemi enek job barang. Enek. Apa? Kuwi jobe ning masjid-masjid agung. Wah, apa iki? Masjid Agung kene Surakarta. Surakarta. Ora ini apa Surakarta? Istiqlal. Ora. Istiqlal Jakarta. Aku negaran Pondi. Kuwi ya Masjid Agung lho. Jakarta, Jakarta, Jo. Jakarta, Jakarta. Nanti. Lah kendi? Ning Palestina. Eh. Kowe lingguh di bom cengkelmu modar. Wis teko Palestina kuwi. Masjid Agung ning nggon Aceh. Bar kuwi turneh. Turneh ning Jepara. Wah, ning Jepara ya. Ya ya ya. Kuwi masjid aku ning gone Mangkunegaran kene. Ning Cirebon. Ning Cirebon. Cirebon. Heeh. Ning ning di kuwi Pontianak. Lah. Pontianak ya enek masjid aku neng. Oh iya iya iya. Kuwi neng job. Apa jobe? Kuwi aku mau di sini ya aku. Oh kowe. Dadi aku engko tak telu numpaki kowe. Ora ngono. Lah jane akomodasine kowe. Ora ngono maksude pembiayane. Pemborong. Manajemene aku. Lah event organizer. Oh iya. Kuwi 200 juta. Matuk cil. Jos. Wah, kena gue kletik-kletik iki. Lah iya. Matuk. Wong sepi. Kan lumayan to. Lumayan. Neng aku ora iso ngaji lho, Jo. Eh? Ora iso ngaji. Ora ngaji kok. Lah ngopo? Orang ngaji tanggapan kesenian. Wah, matuk iki. Matuk iki. Iya, cocok. Sakalan sesuk ta? Heeh. Oh, iya iya iya. Ya, ya. Kuwi ora ngaji. Kuwi tanggapane pertama kali, ya toh. Heeh. Kuwi dige hotel. Hotel. Kuwi 100 juta. Sik toh, hotel piro? 100 juta. Sik wong papat iki kasure kaya ngopo 100 juta? Hotel berbintang. Bintang 7. Bintang piro? Bintang 7. Bintange 8. Ora 7. Yuh. Duh, tenan pora, ora ngapusi kuwi engko. Ora. Apa bintang 7, Jo? Ora, nek bintang 7 iki sombor ngelu. Kuwi puyer ngawurmu. Ge terus piye? 100 iki hotele. Hotele itu 100 to? Heeh. Sing 100. Heeh. Teko sing 50 dienggo makan. 50 juta dienggo mangan. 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 Mangan nggur wong 450 juta sing dipangan apa? Lawe apa? Bergisi. Apa? Sing dipangan bom molotov. 50 juta. Makan sing bergisi. Oh ya ora apa-apa. Ora apa, nek enak tenan lho, enak tenan lho ya. Iya no. Ya. 50 juta sik pira? 50 to. 50. Nggih kostum. Kostum kuwi 30 juta. Ayuh. Kembali iki apa jenise kok? 30 juta men. 30 juta iki saiki kain iki apa-apa larang. Sutra ya, Jo. 30 juta kostum. Kostum. Sik 20 juta. Sik 20 juta. Heeh. Nggih tuku rokoke. 10 juta. 10 juta rokok. Sik wong papate tuku rokok entek 10 juta iki apa? Lah apa? Sabepan cangkem disumet 5 no. Rokoke sik dawane sekilan. Ora no. Sik gedine rong driji kae. Terutu. Lah ya terutu. Entek setahun. Lah ya sik diudut seminggu rantek. Terutu. Sik iki di opene sing apik ngono lho. Ya. Oh ya. Sik pira 10 juta ta? 10 juta. Nah. 10 juta kuwi kok dienggo tuku apa kuwi? Di PPPK. PPPK apa? P3K. Lah. PKK. PKK. P3K. Heeh. Kuwi sekitar 5 juta. Boh, larang men 5 juta ki apa kowe iki ngontrak ambulan ngono apa piye? Lho ora apa-apa. Lah tuku koyo lho 3000 rupiah tempel kene ngudel beres. Kok kesehatan apa anyangan-anyangan wae piye? Lho kok 5 juta men? 5 juta. Jagani dhek nukake bandusa nggo gotong dhek. Sing penting iki apa? Sing penting wong iki sehat, pikirane cerdas. Nah, oh, iya iya iya. Sarujuk aku. Sik 5 juta. Sik 5 juta. Nah, sik 5 juta sengko sing 4 juta. Kuwi kanggo akomodasi nggih tuku peralatan-peralatan sing peralatan-peralatan. Nah, iya ta. Ngantek omongan gak bisa salen. Peralatan apa? Sing tak terduga ya, Jo. Heeh, omongane kaya peniti sandane kuwi 4 juta. 4 juta. Tuku peniti kok 4 juta kuwi arep mbok bote dik opo? Tubleske bokonge ngono ben mawut kabeh. Go aksesoris. Wah, ta peniti kok 4 juta kuwi arep gawe rante opo piye kowe iki? Kira-kira 4 juta kuwi. Ora mung peniti tok. Apa?
diaksesoris bareng ngono kuwi lho. Aksesoris. Wis ngono. Ya wis ben bungah ra apa-apa. Iya, iya, iya. Tak juta sik, tak juta. Tak juta. Sak juta. Tenggo sik 800. Ha. Kuwi nggih lain-lain. Lain-lain. Oh, biaya tak terduga. Heeh, iya. 800 sik piro? Sik 200. 200. 200 kuwi dudu wong wapat. 50 wis 50 iku 50 ke 50. Sik to. Anggaran 100 juta wong papat anggaran 50.000 iki. 100 juta untuk ngono. Anggarane mau pira? 200 juta. 200 kok tibane 200.000 54 lho. Wah, kowe iki jane le mung ngakali kancamu piye ta, Jo? Aku iki ora ngakali, aku iki transparan, napa enake. Transparan 200 juta kok nampane 50.000. Wong jenenge perjuangan kok. No, eh. Ah, ana perjuangan iki setahun 2021 kok sabaitan lho, pait. Kowe iki kowe korupsi korupsi kowe. Wong iki korupsi iki dosa. Lah terus iki anu apa? Kentek bangan ngono apa piye? Ya saiki modele kentrung. Kentrung. Oh kentrung. Ya saya tata-tata budal. Ya apa ya apa? Oh, budal apa? Budal. Lah jare job latihan no. 50.000 iki gawe latihan. Kowe lek aku pegel tak antemi dhewe lho. Eh eh, aja to. Antem-anteman lho. Lah mung 50.000 nganggur. Ora kena nesu. Oh, ora kena to. Ya wis, ya wis. Bodoh-bodoh aja nesu. Latihan, latihan. Nah, ya ora apa-apa, ora apa-apa. 50.000 latihan proses kuwi. Pancen ngene lho. Pengen napik siji perjuangan, perlu indone kudu proses. Nah. Lek pengen sukses iku kudu ngono kuwi. Alate apa? Ya golek kendang. Oh, oke. Okay. Ngambil Mas. Ipong. Ngambil kendange. Wah, iki sik anu mau medun to. Eh, alah. Mula kok ngaku maser bareng. Eh, jebling ngono. Siji ne. Ya, iki apik pra ya suarane ya. Ya. Eh. Kuwi tak kuaplok lho. Ku apik ora kok ning ngarep kuping. Rumaksane iki lho. Jidore ndi jenenge? Wek, wek, nganu kene latihan kowe gek golek. Sik. Konsumsi ana. Sik. Iki teh kaya arep tanggapan tenanan ya. Lho, piye to 200 juta? 200 juta lho. Ya ya la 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 latihan eh, tak golek ni konsumsi apa nyekel iki ae kok aku gede men ta wah ya iya aku cah cilik nyekel cilik ya eh wis gede latihan sih ya ngerti aku arep golek konsumsi alah ya sono dan golek apa konsumsi piye sakarmu ya wis golek konsumsi ha iya sing apik lho ya aku rungku apik lho 200 juta lho ya lho ya eh eh sing cilikno ora enak ta ora enak yo tuwe iki iki guk jidore gugonge cara anune lha iki abot no kuwi iki ayo latihan yo ya ora usah disugi ora nyugi yo kok wabote ram kok latihan ajak arep ning Palestina iki lho tanggapane kono lho kok ngene latihan yo iya yo sampeyan jaga Edan, Edan. Wih, wis turung. Lho, aku coba alat lho. Ya coba alat kok sik gentenan urung-urung dituthuk malah kaget wae. Alah, alah, wong ngene kok dadak disalahke lho. Wong tak tutuk dheke sing muni kok. Kowe kuwi lho nutuk aja bae banter. Kowe kok gur kene tok dheke sing muni kok salahke aku lho. Tenagamu kuwi lho, tenagamu aja banter-banter. Barak mulai ikat. Iri dhek wis muni. Kok iso marek kegati wae. Edan. Wong gur coba alat kok. 50.000 urung budale budrak. Iki mumpung sing nonton akeh lho. Ya. Kowe nek ra lucu ak totok kowe. Tak totok wae ra lucu. Kowe kuwi lho. Ha. Eh. Delok nagrek wobong tak goni wae. Eh, kok trot. Tuk, dadu, tuk, dadu. Eh, eh. Lho, senggakane kuwi kok segaan. Heeh. Ee ngono. Ee ngono lho. Lah kowe ora ngomong kok ya. Nah, senggai siji ya, senggai lho. Ee.
Tuh dulu, entah jentung, ora ini si engko ini ke. Wih si engko? Engko. Jadi kok nyegai gini, ya nyegai kok. Luput. Wow, dinut kok. Hujan kok. Oh, aku yang ngenteni yuk. Tegese ke nyok cerot tuh dulu entah jentung. Ee pas kuwi. Lah jaring ko. Orang ko pas kuwi lho pas kuwi. Ee dulu entah jentung. Ee lho. Wah jaman teleng malah kok kucing. Dan. Ee. Ini ya. Tuh dulu entah jentung. Ee dah dung dung tong dung. Tuh ngono. Eh iya. Pengen nak. Bisa ora? Bisa. Lah, apal aku? Bisa terang. Sumpah kok wani kiceng kowe apal aku? Ya. Wah, apal to no. Padha kita cilik ae. Dar. Loh, lah. Wah raiku. Ngapa? Wong ora Jawa. Piye to? Lah kon piye? Kowe iki dinut kok. Tegese ki nganggo alat yo nyuk. Lah kok raket mau gawe alat to, Cil? Kok nganggo cangkem. Tuh nduk unek no iki ke. Oh alate oh bareng karo ee kuwi mau. Lah. Oh alah kok ora ngerti karepmu kok yo. Lah iya, lucu lho iki sesuk. Wes, penak iki. Hah? Penak. Wes ngene iki tok. Ning iki divariasi supaya apik kan perkembangan. Apa dhewe kan arep ditanggap ning Palestina ki mang to? Palestina untumu ngono. Masjid Agung. Oh, ning Masjid Agung. Arep ditanggap ning Masjid Agung iki mestine ben apik karo jogetan. Ben ketok spektakuler. Lah, 50.000 tambah joget. Heeh. Kan perjuangan. Oh iya, iya apa-apa. Pindah kena. Ke tengah ini, Cil. Joget. Nah. Iki blocking aku yang tengah, ya. Iya, no. Iya. Iya. Iki perjuangan, loh. Sekarang, nah. Loh, Ang. Ketok spektakuler nih lho. Spektakuler jari nganggut juget. Kok iso raiku neng brutu Brutuku neng rai Brutu mah neng raiku. Jari kok juget. Ya ora gak ngono kuwi kudune ki wong joget iso sopan santun. Oh, kudu de etika. Lah, iki neng masjid lho, iki neng masjid tok jogetane ki ra ngene. Kok ya enak. Di joget ki kudu sopan. Sopan. Sopan po. Iya. Sopan. Aku tata krama. Wah, jan. Wah, iki wong pitung kecamatan goblok pek dhewe to. Cil. Lucu. Lucu ya. Heeh. Ya, masjid Tagung padakne anggrek obong titanono kowe. Eh. Derek lakon. Nyuwun sewu. Derek lakon. Nyuwun sewu. Lho kok madeg ngopo? Piye to? Utung aku. Lho, aja lutung to. Utung nyok. Utung. Lah ya aja mutung ngopo mutung. Kowe iki. Lah wong wis senggakan ora iso. Joget ora iso. Sopan santune tegese ora kaya ngono ku. Lho, piye to? Umume wong Jawa lah ya ngono kuwi to. Lah piye karepmu piye? Ya kudune ki paling ndak ya sopan santun terus iki bar iki dikai parikan. Wis ora sopan santun wis ora patek. 50.000 kok udur ae. Oh, alah. Parikan. Bar iki parikan.
Kowe anggere ra iso tak sodok ledos. Lho kok ya kowe sik jatahmu no. Aku sik. Dicontoni. Kowe sik nyekel kedang kowe. Dicontoni. Ha iku to. Aku sik iki. Heeh.